Hadirat rahimakumullah wonten acara ingkang anggo sekawan niki al mauizatul hasanah saha doa badhe dipun wetar sabtu dening panjenenganipun al habib Umar al Mutahhar saking Semarang wonten ngarsanipun al habib Umar al Mutahhar wekdal sasana kaaturaken Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Dola al-Badru alayna min saniyat al-wada Wajaba syukru alayna pada adil layda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawaw bihi salafuna sholihun. Ajarakumullah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syakiyyin wa mas'ud amma ba'du. Para habaib, para kiai, para alim ulama, para kasepuhan ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon. Wabil khusus Janab Al-Karim Al-Habib Ja'far Barakbah Al-Habib Abu Bakar Ba'agil lan sedaya para habaib ingkang rawuh wonten majelis menika. Pengurus takmir dan segenap jamaah Masjid Seringatan. Nggih.
Seringatan niku napa? Asline syariatan. Nggih. Nurut hukum syariate Gusti Allah. Ning gandeng lesane nggih lesan ngoten alhamdulillahirabbil ngalamin. Alam taro kaifa pangala rabbuka bingas ngabil pil. Alam ya jengal. Alam ya jual dadi alam napa? Nah, syariatan dadi syariatan. Pengurus takmil dan segenap jamaah Masjid Syariatan ingkang kawula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Malam hari ini atas perkenan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, niki kula ngangge basa Jawa napa bahasa Indonesia? Campur. Sampe senenge campur-campur. Pedes napa mboten? Malam hari ini atas perkenan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, kita saged sareng-sareng wonten komplek Masjid Syariatan memperingati peristiwa penting Isra wal Mi'raj, junjungan dan kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mugi-mugi peringatan Isra menika Gusti Allah paring berkah lan manfaat ingkang kathah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Berkat lan manfaate wong ngaji niku napa? Berkat manfaate wong ngaji mangke onten perubahan sakbakdane ngaji. Nggih. Nggih. Iku jenenge pengajiane barokah. Kalau setelah pengajian kok ora ana perubahan, nggih berarti pengajiane kirang barokah. Lah perubahan sing pripun? Apa perubahan dalam keadaan ekonomi? Niku mungkin diantarane. Tapi sing pokok perubahan keimanan kita nuju marang Allah Subhanahu. Perubahan akhlak kita sing maune salate potol-potol. Ana apa ora? Ana apa ora? Ana apa ora? Mangke bar ngaji salate dadi sae. Amin Allahumma. Sing maune ora tau poso tapi geger bodho, ana? Ana? Teko wonge. Muga-muga bar ngaji ya melu poso, ya melu bodho. Wong poso ora melu wae bodho geger. Inggilani. Lha kok ngilani to, Pip? Lah kok ora ngilani pripun? Wong poso niku perang, bodho niku menang. Lah ora melu perang kok melu? Malam bodho kaya iya-iya ana ngarep masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, malaikat delok. Lah apa? Nggih. Wala cara Semarang nek wonten tiyang mboten poso kok melu bodho niku diibaratno kaya wong lanang sabuan tapi ora katokan. Dingilani ya. Sabuan tapi ora napa? Isih mending tiyang katokan ora sabuan ana kabel. Nggih. Wonten kawat memean dan iki mboten sabuke apik tapi ora dingilani. Lah napa wonten to pip wong sabuan teh mboten katokan. Ono jaran niku sabuke apik ora katokan. Mila nek ana wong ra poso kok melu bodho ya kaya sampean sing kandha lho ya. Nah, monggo bakda pengajian mangke berubah. Ya melu poso ya melu bodho. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek sing maune kalih wong tuane sik do kurang ajar, ana apa ora? Ana apa ora? Kula mambu kok iki kok. Nggih. Muga-muga mangke dadi anak yang berbakti marang wong tua. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing wong wadon karo sing lanang ana apa ora? Teko. Teko kabeh. Muga-muga bar pengajian menjadi istri yang taat sing sae salihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
wong lanang sing maune kalih anak bojone ora tanggung jawab ana. Pluk-pluk dadi anak, pluk-pluk dadi anak, pluk-pluk dadi anak ning ora tanggung. Ana apa ora? Teko. Teko. Sing di mangke bakdo pengajian menjadi bapak dan suami yang bertanggung jawab. Amin Allahumma. Mantu-mantu sing kalih mara tuwa kurang ajar, ana apa ora? Lha iki kok ana kabeh iki desa apa? Desa yak nah iki ana kabeh. Muga-muga bar pengajian berubah menjadi genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim daiman. Wal ali wal nah para hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, peristiwa Isra wal Mi'raj niku terjadi tanggal 17 Recep saderenge Kanjeng Nabi hijrah. Hijrah saking Mekah teng pundi? Pundi? Ana sunggingan iki lha apa? Wong hijrah kok teko Mekah nang sunggingan. Ya nah iki. Saking Mekah teng mene Medhi sebelum Kanjeng Nabi hijrah tanggal 17 Recep, Allah memperjalankan Kanjeng Nabi di dalam peristiwa Isra wal. Nah niku wonten dua peristiwa, sing siji Isra, sing siji napa? Mi'raj. Kuwi ngendi yo ayah pengajian kok munggah. Terus pemandek. Terus pemandek. Peristiwa peristiwa Isra, sing siji malih peristiwa napa? Isra niku napa? Isra niku perjalanan di waktu malam. Perjalanan di waktu napa? Kabeh perjalanan di waktu malam kena dikandakno dalam bahasa Isra. Kula mangke dalu bakda saking niki kula teng Purwodadi. Mangke kula wangsul saking Purwodadi bengi tekan Semarang ya kena diarani Isra. Dalam arti bahasa. Gitu nggih? Nah, mila dikandakno Isra karena perjalanan Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa niku di waktu malam. Di waktu napa? Lah waktu malam niku pasé jam pinten? Wallahu a'lam. Ning sing jelas Kanjeng Nabi isyak tesih nang nggone Mekah, subuh bakda salat subuh, sampun derek salat subuh bareng-bareng kali jamaah lajeng cerita, mau bengi saya diperjalankan oleh Allah. Itu teng Quran gitu disebut lailan. Lailan itu bukan sepenuh malam, tapi sebagian daripada napa? Malam. Ya iso 5 menit, ya iso sak jam, ya iso rong jam, ya iso 5 jam, ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Lho kok ngoten Pip? Nggih, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Mergo Kanjeng Nabi di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj ora mlaku karepe dhewe. Kanjeng Nabi tidak berjalan dengan kehendaknya sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beda napa mboten? Wong mlaku dhewe kali dilakokno, beda napa mboten? Beda mboten? Mariati, kowe tak takoni kok beda apa ora? Beda to nggih? Nah, mlaku karepe dhewe Kanjeng Nabi manusia pakai hukumnya manusia. Tapi kalau diperjalankan oleh Allah ya ngangge hukume Gusti Allah, arep sak menit ya iso, sak kedepan ya iso. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Lho napa saged nggih saged innallaha ala kulli syai'in. Gusti Allah niku ajeng napa mawon saged. Kowe sing sugih didadekno kere iso, sing kere diangkat dadi sugih saged. Sing di jabatan dilorot iso, sing wong isor munggah di jabatan saged. Sing sehat mati iso, sing mati urip meneh.
Ya iso nek Gusti Allah ngersakno. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, sing lara-lara nen sehat melih, sing sehat mati, saged mboten? Nah, mila orang yang diberi kenikmatan oleh Allah sing pinter syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Nek tesih diuji dening Allah sing pinter sabar. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nek diwai kenikmatan sing pinter syukur. Aja takab. Sampeyan sing pinter kowe takabur. Gusti Allah aja ngirangi kepinteranmu mboten butuh wektu suwe. Belajari kanggo pinter niku bertahun-tahun. Gusti Allah mau menghilangkan ilmunya gampang. Mlebu kamar mandi, kepleset, silai gejeduk, gegar otak. Saged mboten? Saged mboten? Ebar gegar otak, ilmune ilang kabeh. Sing maune profesor MM saniki ya MM longa mlongo. Gitu apa nggih? Yang kaya Allah akan menghilangkan kekayaannya. Saged ning golek nglumpukno duit ben sugih, suwene kaya ngoten, Allah akan menghilangkan hanya dalam tempo detik. Saged mboten? Saged mboten? Omae kobong entek resik. Lho tapi kan piambake omae diasuransi iki, Beb. Mangke kobong diganti. Ya diganti asuransi ning mergo dhek kaget omae kobong stroke. Nggih. Ya nek mati separo, nek mati telung prapat. Ngene wae nggih. Nah, mila kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kabeh sing nata niku Allah Subhanahu wa taala. Nek enak aja takabur, sing pinter syukur. Nek pas diuji jangan putus asa, sing pinter sabar. Hasbunallah. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah. Lah perjalanane Kanjeng Nabi sing diarani Isra niku sing pripun? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram niku teng Mekah. Masjidil Aqsa teng Yerusalem. Perjalanan Mekah Yerusalem niku tebi. Nggih. Wis tau? Wis tau? Mila nabung ngelengi. Iso umroh, iso lunga Masjidil Aqsa. Urip kok. Niki ndi iki? Niki desa apa? Hah? Desane apa desane? Urip kok Demakan, Sunggingan, Pasar Kliwon. La ya mutu wa la yahya. Ora mutu ngentekno biaya. Ayo, sekali-sekali ben iso ziarah Mekah, Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Purun kula kei ijazah ben cepet tekan Mekah Madinah. Purun. Purun. Saben dina sampean maca surat Fatihah ping 3, surat Ikhlas ping 3, cepake surat Tanah 3 lembar. Kandhan iki kok. Surat Ikhlas ping 3, surat Fatihah ping 3, surat Tanah 3. Walah nek ngoten kula mboten tekan mriku mangke pe pung mboten gadah surat Tanah. Lho, jangan putus asa. Surat Tanah niku mboten sing menentukan. Sing menentukan surat Fatihah, iyyaka na'budu. Gini apa nggih? Nyuwun dhateng Allah, pinten katai tiyang sing mboten gadah surat Tanah nggih mriku. Pira katai wong sing surat Tanah sak tumpuk ya ora mangkat-mangkat. Ana apa ora? Ana apa ora? Teka wonge. Ndak kowe ngerti sing di. Gini apa nggih? Nah, mila tidak tergantung surat Tanah, justru tergantung surat Fatihah limu nyuwun marang Allah Subhanahu. Lah kula nggih sampun nyuwun marang Gusti Allah bolak-balik nggih ndonga ngengkek dereng kabul-kabul. Nggih. Donga kula niku napa mboten kabul? Nek sampean kepengin roh dongane sampean bakal cepet kabul napa mboten, sampean weruh nek sampean dipanggil oleh Allah pripun. Ya apa Kang? Mung kiai ngombok kaki lima.
Iki cap badak iki gawe panas dalam. Panas dalam ku sakitnya di sini. Kayak kopi, kayaknya kopi. Nah, kopi. Kopi ini sing enak, jo kopi jitu. Kalau tahu pengajian jaluk kopi digawekno kopi jitu. Ngerti kopi jitu? Kopi siji campurannya jagung pitu. Wah! Diombe kemrotok nang. Tekan napa mau? Nggih, oh, kopi ya nggih. Mina kita nyuwun marang Allah kok urung kabul-kabul, jangan menyalahkan Allah. Sampai nek donga marang Allah kok urung kabul-kabul, sampai periksa awakmu nek dipanggil kali Gusti Allah pripun. Nggih. Nggih. Sampean jaluk memanggil Allah langsung diijabahi. Lah diwalik, lah nek sampean dipanggil oleh Allah, apa ya langsung mbok ijabahi? Kowe krungu azan, iku panggilane Allah. Nggih. Teng masjid niki azan mboten? Sedina ping pira? Ping gangsal. Kowe nyauti. Eh Solekah, kowe nyauti. Eh? Ana azan ping 5 niku sampai nyauti kabeh. Nggih. Kadang ya ana sing nyauti. Ning pertama tok. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana. Onten sing terus. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai akhir terus doa Allahumma rabb hadhihi da'watid wassalatil ati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadila wasyarafa waddarajatal aliyatar rafi'ah wab'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tuhliful. Ana sing sampai doa. Lho, sampai doa niku napa saibib lho pripun? Kanjeng Nabi dawuh, sapa mireng azan terus dijawabi lan donga nganggo donga Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah iku mau wajabat lahu syafaati, wong iku wajib oleh syafaatku. Amin. Amin. Sampeyan maca donga Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah sampai akhir niku dawa napa pendek? Lah nek semono kok dawa pendeke sepira? Dawa napa pendek? Pendek. Mbok waca suwe napa sedelok? Tapi dijanjikno syafaate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ana sing mireng azan seneng lah kalian jawab ngoten. Ana sing mireng azan jawab terus. Ana sing mireng azan jawab sepisan. Ana sing krungu azan panggilane Allah ora jawab. Ana sing ora jawab malah maido. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, ya amin kok wis adzan. Ana. Ana. Wonge teko. Teko kabeh to iki. Ngene wae. Masyaallah. Lah ngeten kok nek memanggil Allah nyuwun langsung diijabahi yo angel to dul. Lah wong kowe diundang Gusti Allah rasa-rasa kok enak men ngundang Gusti Allah njaluk cepet disawuhi. Nggih. Nggih. Ki urip niku ana timbal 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 balik. Contoh dalam kehidupan bermasyarakat sampean timbal balik. Nek sampean mantu onten tanggamu nyumbang beras sak karung. Mangke nek tangga sing nyumbang niku mantu, sampean bales mboten? Balese apa? Ya beras sak karo masa ace loro. Ngene nggih? Lah niku jenenge napa? Timbal. Kepada Allah nggih ngoten, dateng menungsa nggih ngoten, dateng sinten mawon nggih ngoten. Hukum timbal balik niku ada. Apa nang? Niki anak-anak ngeten iki bento pinter, bento soleh, tak delok kok akeh cilik-cilik nggih sing telaten sampean wong tuane mriki dicekel diwacano inna anzalna.
Dibacakno apa? Mriki ne dicekel dibacakno alam nasro. Lah sing nyekel sinten? Ya kena bapake, kena mbokne. Nggih, ning aja bareng-bareng kok kakean bocah bingung. Saben apa terserah baratus esuk kena bar napa? Turu nalika turu cekel mrikine inna anzalna cekel mrikine alam nasroh kena. Nggih. Mrikine dicekel wacake napa? Mrikine? Dieling-eling aja keliru. Oke nene izazul silatil ardu silasa. Peroncalan malah anakmu nggih. Mriki inna anzalna mriki napa? Insyaallah anak sing wis pinter tambah pin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, kepada Gusti Allah nggih ngoten, kepada napa wong tuwa nggih ngoten. Sampeyan mbek wong tuane kok apik, insyaallah makke sampeyan gadah anak, anake kali sampeyan yo bakal apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dawuhe Kanjeng Nabi, baru aba'akum tabarrukum abna'ukum, kau berbaktilah kepada orang tuamu, mulyakno wong tuamu, senengno wong tuamu, mengko nek kowe ndek anak, anakmu akan muliakan, berbakti dan nyeneng ke awakmu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek mbek wong tuane nah, sok ben anake mbek dhewe yo bakal. Lah nek mbek wong tuane ya nah, sok ben anake mbek dhewe yo bakal. Wis kok cekelono. Gila. Kula nek ditekani wonten ibu-ibu, kadang-kadang sok teko, bapak-bapak niku sok teko, nangis-nangis soal anak Habib, pripun anak kula niku ya Allah, nek ngomong kok menyakitkan hati. Nek kali wong tuane kok wantun ngeten-ngeten kula kandha, Bu. Aja dawa-dawa. Kula tak takon, biyen sampeyan kali wong tuane pripun? Nggih, Habib. Kula mbiyen nek kalih mak-e rada kurang ajar. Oh, sampeyan kalih mak-e kurang ajar, sakniki sampeyan dikurang ajari anakmu. Ya aja nangis, mestine sampeyan seneng wong nandur tukul. Gitu apa nggih? Wong nandur tukul seneng badan. Kowe nandure mbek wong tuamu kurang ajar, sakniki tukul kowe dikurang ajari anakmu. Alhamdulillah. Gitu apa nggih? Wong nandur tukul niku seneng mboten? Nggih mesti ini seneng, alhamdulillah Gusti tanduran kula tukul. Kula riyen kurang ajar kalih mak-e, sakniki kula dikurang ajari anak kula tukul, tur tukule luwih apik. Lho, kula mboten purun ngoten. Lah nek ora do gelem kaya ngono, ya kalih wong tuane sing genah. Nek kowe karo wong tuamu nah, sok ben anakmu mbek kowe bakale ya. Alhamdulillah. Kopine nggih matur nuwun. Masyaallah iki wedang pokake be pamin napa kopi. Niki ngombene loro, sing siji putih, sing siji ireng. Niki gambarane sing teko ya ngene iki. Sing putih niki lambangnya sing nah-nah, dan sing ireng iki sing yaknah-yaknah. Nggih. Anek bener niki lambangnya sing yaknah-yaknah kok panas. Berarti wong kene sing yaknah-yaknah rada panas-panas. Eh, muga-muga bar niki berubah dadi nah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bila para hadirin sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, onten timbal balik. Kenapa sampeyan nek ana wong haji? Nek onten tiang haji, nggih. Sampeyan dikentilik titip donga, mangke nek kaji niku mule, sampeyan dikentilik njaluk donga. Kowe nek kaji mule njaluk apa? Alah, arang-arang sing njaluk donga, njaluk kudung. Lha apa? Ana sing njaluk kudung, ana sing njaluk napa? Tesbeh. Nggih. Ah. Njaluk donga niku sing penting.
Lah kenapa mangkat dititipi donga kok mulih dijaluki donga? Mergo wong haji dongane mustajab. Lah kenapa kok wong haji dongane mustajab langsung dikabulno Allah? Mergo wong berangkat haji mengeluarkan biaya besar, meninggalkan keluarga, meninggalkan kehidupan sehari-hari, perlu memenuhi panggilane Gusti Allah. Gimana nggih? Gimana nggih? Nah, ibaratnya ngeten, kowe tak undang keluarga mbok tinggal no, biaya larang mbok bayar, perjalanan penuh resiko mbok lakoni demi memenuhi panggilanku. Saiki nek kene kowe ngundang aku berdoa memanggil saya, kata Allah, ya saya ijabah ya apa penyuwunmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong kaji enak obib numpak motor mabur. Lho numpak motor mabur iki mbok kira kepenak, numpak motor mabur niku justru resikone dhuwur. Nggih. Nggih. Resikone napa? Dhuwur. Sampeyan numpak bis, mesine mogok, iso minggir. Lah numpak motor mabur, mesine mogok. Kowe arep minggir nang ndi? Ngene apa nggih? Aja nganggo mogok, isik jeglek-jeglek ngene iki. Ya Allah, wa'fu anna wa'filana. Wa'fu anna wa'filana. Nggih. Nah, mila perjalanan yang penuh resiko ditempuh, biaya yang besar dikeluarkan, keluarga ditinggalkan demi memenuhi panggilan Allah. Labbaik Allahumma labbaik Allahumma labbaik labbaik la Galak innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak Galak labbaik Allahumma labbaik innal hamda talak wal mul labbaik. Saya penuhi panggilanmu ya Allah, penuhi panggilan Allah. Maka ketika haji memanggil Allah, ya dipenuhi doanya. Alhamdulillah. Lah kita nggih ngoten, nek kepengin kita donga kita diijabah Allah, nggih sampean nek dipanggil Allah sing cepet, dipanggilkan salat salat, dipanggilkan zakat zakat, dipanggilkan poso poso, dipanggilkan bekti karo wong tua bekti karo wong tua, dipanggilkan apik kali tangga nggih apik kali tangga, dipanggil apapun oleh Allah memenuhi panggilane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah nek sampean kados ngoten, sampean donga ngeten nggih kabul. Bila sampean delok wong kuna. Nggih. Sampean delok wong kuna niku donga ngeten tok kabul. Kadang-kadang dongane niku nun sewu ora pokro. Allahumma kitra kitri sugih pari sugih meri. Nggih. Ning kabul, masyaallah. Nggih. Nggih. Nah kadang-kadang wong sakniki ndonga rubana rubana rubana. Malaikate kuwi apa ta kuwi apa? Wong sembayang wae ora rangkep-rangkep kok. Usholli fadhdhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Rombongan lillahi taala. Nggih. Nggih. Nah, lho, ayo kita delok kehidupan wong kuno yang sederhana tapi penuh barokah. Sholat jamaah teng masjid, jujur jujur, sampean jamaah mboten? Nggih. Sing ngomong nggih kok titik tok. Sholat jamaah teng masjid, ba'da jamaah wiridan bareng kali imam teng masjid. Ngene mengge? Ngene mengge? Bar salaman kiwa tengen. Lho Beb jarene mboten kena Beb salaman kiwa tengen kali jamaah. Terus wiridan bareng-bareng kira kena. Dadi bar jamaah ki meneng ngeten iki karepe dhewe. Lho kowe nek ngaji aja karo radio. Nggih. Ngaji karo ki. Nek kowe ngaji karo radio ngono nek radione kemresek ya ilmumu melok kemresek. Nggih napa nggih? Nah boleh bersalaman kanan kiri justru menunjukkan keakraban. Katanya zaman Nabi enggak ada. Mila teng pundi-pundi selalu saya pesankan.
Sampeyan kena duwe omah anyar, kena duwe mobil anyar, kena duwe sepeda motor anyar, tapi urusan ajaran agama aja melu sing anyar-anyar. Paham? Paham? Omah anyar, kena motor anyar, bojo anyar. Ayo wani. Omah anyar, motor anyar, tapi soal ajaran agama aja melu sing anyar. Alhamdulillah. Nggih pun sampeyan sing diajari kali para kiai ngene iku sing dijalakno. Selamat bidini wa dunya wala. Amin Allahumma. Ba'da salat jamaah wiridan. Kanjeng Nabi nggih ngoten bakto salat jamaah nggih maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam fa ayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram Allahumma la mani'a lima mana'ta wala lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dzal jaddi minkal jaddi ku yo diwaca iku dicoto kali para kiai terus santri-santri ini makmume dijak ba'da sholat wiridan bareng kaya napa sing diwaca Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah hikmahe gedhe napa mboten? Hikmahe sing diwaca Kanjeng Nabi nggih gedhene ora karu-karuan. Alhamdulillah. Ayo macane sing khusyuk, sing marakno kathah kehilangan hikmah karena kita macane ora khusyuk. Ya Rabbi. Sampai malaikatnya bingung ini mau coba. Macane sing khusyuk, sing tenanan. Masya Allah. Mila sampai delok uripe wong kuno berkah jamaah ke jamaah. Bar jamaah yo wiridan, bar wiridan mangke kondur. Kampung ono sing digawe selamatan yo teko. Ono sing keseripahan ge teko takziah. Ono sing mantu ge teko kondangan. Gina bangge? Silaturahmi. Bojone meteng patang wulan selamatan. Meteng pitung wulan selamatan. Gina bangge? Ya uripe berkah wong ora tau pedhot kali Gusti Allah. Nggih. Lha wong slametan niku apa? Nyuwun marang Allah, nyuwun selamat. Lho kenapa beble slametan kok meteng patang wulan? Meteng patang wulan saat 4 bulan itu saat ditiupkan roh sing maune hanya segumpal daging terus ditiupkan roh menjadi hidup jadi seorang bayi menungso. Nggih. Dan saat itu saat diambil janji imma syaqiyan wa imma sa'idan dijanji napa dadi wong cilaka napa dadi wong seneng uripe mulya itu janjinya ketika berada di dalam perut iki manuke sapa masyaallah sale kula seneng manuk dadi temen iki manuk melok muni masyaallah alhamdulillah ning manuk paling pinter niku manuk biyu tak kandhani biyu niku pinter. Ana sing iso ngomong Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar ana. Ana wong dodol biyu niku, iki pintere manuk biyu. Ana wong dodol biyu niku sikile di sing tengen dikai rante, sing kiwa dikai rante. Lah sing arep tuku takon, "Pak, lho kok nang dadak dikai rante iki ben apa to, Pak?" Niki nek sampean tarik rante sing sebelah tengen dhek ngomong sing apik-apik. Allahu Akbar la ilaha illallah. Oh. Lah nek ditarik sing sebelah kiwa, Pak, ngomong sing elek-elek. Lah nek ditarik bareng kiwa tengen, sing dodol ra iso jawab. Lah nek ditarik bareng ki wong tengen pripun biyone sing jawab yo tiba to. Manuk biyo anjen pinter nggih. Nggih leres ngono. Tekan napa mau? Nggih kok biyo terus ae. Tekan napa mau? Nah, pada saat diambil janji niku ketika kandungan berusia 4 bulan, mila wong kuno le nyelameti yo patang wulan, didongakno ben selamat. Nek dijukuk janji nggih janji sing apik-apik, kan ngoten to nggih. Nggih napa nggih? Nah, karena pas 4 bulan ditiupkan roh. Mangke 7 wulan pada saat mau lahir. Selametan niku intine ndonga mohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Lha ayo kehidupan sing tertib sae kados ngoten niku aja diorare. Kehidupan sing gawa kula jenengan niki tambah berkah setiap hari. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masya Allah. Mangke anake po anake lahir selamatan. Udele potol selamatan. Nggih, sampai ana sing kandha ngeten lha ya makane ra sugih-sugih wong duwe entek gawe selamatan. Titik-titik selamatan, titik-titik selamatan. Ayo lah sugih-sugih. Lah wong kuna niku prinsipe mboten sugih kok. Nggih. Wong kuna niku prinsipe uripe genah. Ora sugih ora apa-apa, sugih alhamdulillah. Sing penting genah. Mbek Gusti Allah ngibadahku apik, mbek sak padha-padha akhlakku apik. Wis. Nggih. Nek wong sak niki lak kathah sing diwalik, sing penting sugih, ya nah ra apa-apa. Gitu mangke? Gitu mangke? Akhire uripe ilang berkahe. Kenapa? Wong sing penting sugih, nabrak-nabrak lek kepengin sugih, maune wis enak, isih kepengin sugih, akhire jase ganti orangnya ketangkep KPK. Alhamdulillah. Gitu mangke? Lah wong nabrak-nabrak kepengin sugih akhirnya ora karu-karuan dodol nyolong timbangan. Ana apa ora? Ana. Ana. Nah, ngeliteri nggih nyolong literan. Ngukur tanahe tangga nggih tanahe tangga dipangan setengah meter. Ana. Ana. Teko. Gitu apa nggih? Karena kepengen sugih nabrak-nabrak. Nggih. Nggih. Lah wong kuna mboten, aku kerja ya kerja aturane Gusti Allah ngeten ya tak turuti, aturane negara ngeten ya tak turuti. Ora mangan hak wong nglanglarani wong tidak menyakiti hatinya orang, berjalan di jalan Allah sing bener nek diparingi sugih alhamdulillah. Ora sugih wa syukurillah. Sing penting uripku genah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jumatan nek wong kuna mangkate awal mulie keri. Kowe. Ayo jujur, jujur kowe goro tak siram kopi kowe. Ayo jujur. Nek wong kuna mangkate awal mulie keri. Lah nek wong saiki mangkate keri mulie alhamdulillah. Mengko nek dikandani mbek kiai, nang kowe mbok mangkat Jumatan ki sing awal. Kowe nek mangkat awal niku oleh unta, anu iki, nek unta niku kula mboten gadah kandang iki. Nek akhir untuk napa iki nek akhir? Akhir kuwi untuk ndok, ndok mawon, ndok mawon. Iso langsung tak ceplok gawe mata sapi. Ndulah pripun ibarate unta artinya unta pada saat niku niku hewan yang sangat berharga. Ngene mengki. Artine nek kowe mangkat awal kau akan dapat keberkahan yang besar dari Allah Subhanahu. Lah ngopo beb teng masjid awal-awal? Nggih, mlebu wudu salat tahiyatul masjid. Ba'da sholat tahiyatul masjid sampai nyekel Quran nek dina Jumat maca surat Yasin, maca surat Kahfi. Surat napa? Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu yubashshiral mu'minina alladziina ya'maluna shalihat anna lahum ajran hasanan makisina fihi abada. Terus niku rada dawa ning nek mbok waca saben malam Jumat utawa dina Jumat insyaallah kathah kesaenan. Yo, lawan di yo. Yo. Yo soleka, lu ngendi? Eh, mlayu, mlayu cepet, cepet, cepet. Ngene mengge? Lah apa hikmahnya orang membaca surat Kahfi pada malam Jumat utawa dina Jumat? Insyaallah dawuhe Kanjeng Nabi, siapa orangnya yang membaca pada malam Jumat utawa dina Jumat surat Kahfi saka awal sampai akhir, selama satu minggu ke depan sampai Jumat yang akan datang, hidupnya diterangi kalih cahaya saking Allah Subhanahu wa taala. Pikirane diwehi cahaya mbek Gusti Allah, padang mboten. Penak mboten. Atine diwehi cahaya dening Gusti Allah, padang mboten.
Penak mboten? Nah, mila wong kuno diuripe berkah, alhamdulillah. Ayo kita tiru kehidupan orang kuno sing sae kados ngoten. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salat-salat jamaah. Nggih. Bar salat wiridan, mangke mbek tangga apik, mbek dulur apik, mbek kanca apik, ya mulya donya, mulya akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, para nabi ingkang dipun mulyakaken Allah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Loh, Isra Mi'raj Kanjeng Nabi kok minal masjidi ilal masjidi? Kok mboten minal omah ilal omah? Kok mboten minal lapangan ilal lapangan? Niku menunjukkan pentingnya masjid. Pentingnya napa? Masjid. Sampai digawe Kanjeng Nabi perjalanan Isra wal Mi'raj, munggah tekan Sidratul Muntaha, dapat perintah dari Allah mengerjakan sholat. Niku nggih mulaine saking Masjidil Aqsa. Masya Allah. Nggo yo, nggo. Ah, ngono. Nggih. Eh, sing liyane sing mamet tunai sapa? Mila nek ngaji iki do nggo pempes dadi lak riwari-wi. Terus napa mandek? Terus napa mandek? Ya, wis entuk kopi kok meh mandek. Tau bene sik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah nikmat e, masyaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, saka Masjidil Haram tekane Masjidil Aqsa, niku Kanjeng Nabi diwehi kendaraan mek Gusti Allah buruk. Kendaraan apa? Buruk niku maknane napa? Kecepatane kaya kilat kalbarki. Tekan. Mila enggak aja kaget. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku bisa 5 menit, bisa 1 menit, bisa 1 jam, bisa setengah jam, bisa 2 jam, kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Kendaraan buruk niku cepete kaya ngono, Kanjeng Nabi nite kendaraan buruk dikawal kali malaikat Jibril. Dikawal kali malaikat sapa? Alaihis salam. Mangkene ana apa-apa takon, Jibril, niku kok ana kaya ngene apa? Jibril, kok ana ngeten niki napa? Di antaranya Kanjeng Nabi diperlihatkan oleh Allah kathah gambaran-gambaran yang akan terjadi di masyarakat. Di antaranya napa? Di antaranya diketokno dening Gusti Allah, ana wong lanang gagah seger. Nok ngarepe niku ana piring isine daging sing seger, sing apik. Ceblai melih onten daging sing singgaten, ngerti singgaten? Ngerti singgaten? Ana sete, ana blatunge. Lah kok sing dipangan niku daging sing singgaten, sing sehat, sing apik malah gak disenggol. Heran Kanjeng Nabi, lho Jibril, iki kok ana gambaran kaya ngene iki apa maknane Jibril? Wong lanang kok kaya ngono, wong daging sing apik kok ora didahar, kok malah sing dipangan sing singgaten. Iku gambarane wong lanang sing duwe bojo sah, tapi isih golek eceran nok jaba. Ana apa ora? Ana apa ora? Wong e ra teko mesti ra teko. Sing teko wong apik-apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah nek gambarane mawon sampun niku set singgat kaya ngoten, singgat kok dipangan yo nggarai penyak. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, lewat mleh krungu swara wong wedok gembar-gembar. Sampai Kanjeng Nabi niku gregel yo wong wedok iku kok gembar kaya ngono kelaran niku. Niku di kenapa niku Jibril? Nun sewu niki majelis ilmu nggih. Nggih? Majelis pengajian nggih. Anu niku wong niku disiksa kali Gusti Allah. Disiksa kenapa lan kaya apa siksane kok sampai kados ngoten dhe nangis. Niku nok nggone maaf-maaf, nok nggone kemaluane dileboni wesi sing panas. Duh, lah kok sampai kados ngoten siksane niku apa dosane Jibril? Oh, niku wong wedok duwe bojo sah, tapi sik golek wong lanang liya. Ana apa ora? Ana. Mesti tak teko. Sing teko wong ape-ape. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning niki diceritakno supaya kita tahu bahwa dalam kehidupan ana kaya ngoten. Lah muga-muga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lewat meleh.
ana gambaran melih ana wong nandur. Nggih. Sekali nandur niku terus panen. Sekali panen diunduh panen melih. Diunduh panen melih. Diunduh panen melih. Lho kok enak men Jibril? Ki kadang-kadang wong niku nandur arep panen durung dipetik wis kedisian wereng. Nggih. Nggih. Nandur arep dipanen sesuk wis diangen-angen ngono nek panen aku arep tuku iki bengi wis dintaki tikus. Dan niki kok enak men panen dijukuk panen melih panen melih panen melih. Niku tiyang napa niku Jibril? Oh niku gambarane tiyang sing berjuang di jalan Allah. Dengan hartanya, dengan ilmunya piyambake diganti oleh Allah terus menerus. Berjuang dengan ilmunya sampean kok gadah ngilmu. Ngilmumu mbok wulangno wong, wong sing mbok wulang menjalankan ilmumu. Diwulangno wong liya menjalankan melih, diwulangno melih terus sambung sinambung panen terus. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampean ngajar ngaji teng masjid. Nggih. Nggih. Murid sing mbok wulang ngaji iki mau iso ngaji, bar iso ngaji dhewe muridmu ngaji kowe ya entuk ganjaran. Muridmu mulang wong liya sampean ya entuk ganjaran. Wong liya sing diwulang mau iso ngaji ya gurune, muridmu mau entuk ganjaran sampean ya entuk ganjaran. Terus ngoten niku mboten pedhot, sekali panen panen terus alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Termasuk yang berjuang dengan hartanya. Kula mboten gadah ngilmu. Ning kula kepengin menyediakan fasilitas untuk orang-orang supaya bisa belajar. Aku tak bangun TPQ. Bangunan TPQ Taman Pendidikan Quran, nggo sing mulang wong sing duwe ngilmu, aku sing nyediani panggonane. Tak bangunno satu ruangan sing kira-kira cukup gawe bocah belajar 30 40 wong. Masyaallah, sekali membangun tapi bocah sing belajar tembriku iso maca Quran, sampean sing bangun niku terus mboten pedhot panen ngunduh melih, panen ngunduh telih, panen ngunduh telih. Alhamdulillah. Nah niku wong bersedekah berjuang di jalan Allah dengan hartanya. Oh, bela wong sedekah niku manfaate gedhe. Ngene mengge? Ngene mengge? Nah, bakal nekakno keberkahan, nolak bencana. Tajlibul barakah. Nekakno keberkahan wa tudfaul bala lan menolak bencana. Lah wong kuno pinter kali wong kuno diringkes. Nggih, makna nekakno bencana kalih nolak balak niku diringkes. Maknane digawe pripun? Ngangge bahasa kuno. Nggih, le kandha ngeten. Ngerti yo nang, pager mangkok karo pager tembok kuwi luwih kuat pager mangkok. Nggih. Pager mangkok karo pager tembok iku kuat pager mang. Wis tau krungu apa durung? Lah iki mau ngomong apa aku? Sampai menggeh-menggeh. Wis tau krungu apa rum? Wis ngerti maknane? Tak maknane. Pager mangkok niku tegese mangkokmu sing mbok tokno, mbok gawe ngeki mangan wong-wong fakir miskin, anak yatim. Duitmu, mangkokmu mbok gawe nyumbang masjid, gawe nyumbang musala, pembangunan TPQ dan semua yang di jalan Allah Subhanahu wa taala niku nek sampean sedekah ngoten niku diibaratke mangkok yang nanti akan membentuk pagar. Pagar yang kau bentuk dari mangkok niku mangke akan jauh lebih kuat dari pagar yang kau bentuk dari tembok. Paham? Paham? Sampean bangun pagar tembok, nek ana gempa bumi goyang mboten? Iki iso uga mung ora goyang ngebruki malah. Naudzubillahi. Tapi nek pager mangkok sampean kathah sedekah, sampean bangun pager mangkok justru melindungi dirimu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pager mangkok luwih kuat ketimbang pager tembok. Lho, kadang-kadang wis ngerti ngoten nuwun sewu. Bangun tembok api-apian tapi ra tau ngetokno mangkoke. Ana apa ora? Ana apa ora? Teko. Teko. Inggilani. Temboke api-apian ning mangkoke ora tau. Lho,
Dan apa mboten angsal bib bangun tembok api-apian? Ya kena bangun tembok api-apian. Ning ya aja lali kowe ya bangun pager mang sedekahmu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Karena yang akan melindungi kau dari hal-hal sing mboten sae dudu tembokmu tapi mangkokmu. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Pager mangkok luwe kuat ketimbang pager napa? Wong temboke gedhi dhuwur, temboke dikai setrum, dikai listrik, dikai macam-macam. Penyakit saged mlebu mboten? Paling kewan ora iso mlebu mergo ana tembok. Maling angel mlebu mergo ana tembok. Tapi penyakit saged mboten? Saged. Sing gawe penyakit ora mlebu niku dudu pager tembok, tapi pager napa? Sedekah. Ngene mangke? Nah, pager pager mau dipageri api era karu-karuan penyakit teko. Mung di era tau ngetokno pager mangkok, nyamuk demam berdarah munggah tembok metu ngisor lawang suwe lanang cokot lorot demam berdarah. Virus flu burung munggah tembok metu kamar sing wedok kena flu burung, sing lanang burunge flu. Gimana wae? Nah, rusak kabeh hancur semuanya mergo hanya membangun pagar tembok ning ora pernah bangun pagar napa? Nah, ayo bareng-bareng tembok ayo dibangun, mangkok ayo dibangun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rabbana ya Rabb. Rabbana zalamana wa illam wa tarhamna wis do mangan bolo. Oh ketara kula mau wis mangan kebuli. Enak sego kebuline. Ini suara kula mantep lah sampean mau burung mana. Kayak wong poso tanggal 28. Wong poso nek wis tanggal 28 wis mulai bakdo asar, pengurus masjid niku biasane nek ngelikno bocah, "Eh, aja dolanan, eh aja dolanan." Lah iku nek ora poso. Begitu wis tanggal 28 bar asar, bocah pelayan-pelayan. Aja pelayan. Kena melayu tak selentik kowe. Wis lemes. Ning ya lemese lemes ganjaran mergo lemes karena tidak makan, tidak minum, tidak makan, tidak minum karena mengikuti perintah Allah Subhanahu. Amin lemes song mulya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalam. Salli wa sallim daiman wal ali wal asha lewat meleke tok gambaran wong niku diketok-ketok niki ilate mau dawa metu diketok mleh kali guntinge niku gunting saking geni neraka artinya gunting sing wis dipanasi teng geni neraka dawa mleh ilate ketok mleh padat mleh diketok mleh Jibril niku tiyang napa? Oh niku tiyang sing gawene nok donya adu-adu omongan kono didol kene omongan kene didol kono nggarai fitnah ana apa ora ana bara teko. Gitu apa nggih? Penyakit-penyakit masyarakat niki sudah ditunjukkan oleh Allah teng ngene Kanjeng Nabi. Mila perlu napa nalika kita diceritani Kanjeng Nabi kaya ngoten supaya kita menghindarkan diri. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Loh napa melih jenenge urip bertetangga mesti ngono-ngono ki ana. Ngene mengke. Ngene mengke.
sing kene mitnah kono, sing kono mitnah kene, kadang-kadang sing dipitnahi terus meneng terus, tapi begitu meneng tambah didak-idak, ana apa ora? Ana apa ora? Nah. Nggih. Kadang-kadang nuwun sewu wong ora salah, disalah-salahno wong, ana apa ora? Ana apa ora? Arep bantah ora iso. Nggih napa nggih? Lho. Lho ngoten niku kadang terjadi wong kula nggih ngalami ngoten niku wae. Nggih. Maksude kita niki bener, tapi wong liya malah nyalahno. Iku kadang terjadi dalam hidup. Lha napa niku Beb? Kula pernah teng ngene stasiun nunggu sepur. Zaman biyen stasiun niku sik kena ngerokok, saiki wis ora kena. Nggih, saniki pun mboten kena ngerokok. Biyen stasiun sik kena ngerokok. Lah kula ajeng ngerokok, sebelah kula niki wis ana wong, terus kula lah kok ana tiyang niku takon kali sebelah kula nggawa jam. Wong ini ku bindeng kali takon, "Mak, nyaminen, Mak." "Mak, nyaminen, Mak." Ngerti wong bindeng, ngerti? Ngerti ya? "Mak, nyaminen." Niku len jawab ngeten tok. Ora kok kondo jam 09, jam 10, mboten ngeten tok. Lah kula batin, ya Allah, wong ditakoni apik-apik kok jawabi mung ngene tok. Iki wong ora sopan. Begitu sing takon niku, "Nggih, matur nuwun." Kesah kula kandha, "Mas, sampeyan niku ditakoni tiyang sepuh, ditakoni nggih apik-apik jam pira?" Mbok dijawab jam 10, jam 11. "Kok sampeyan mung ngoten tok niku lak mboten sae." Napa jawabe? "Namange nek kula jawab tukaran." Tibake padha bindenge lah. Namange nek kula ndalam tukaran, astagfirullahaladzim. Berarti karepe wong iki bener anane aku ngene iki ben ora tukaran. Mergo aku ki ya bindeng. Lho, coba sampean bayangno. "Mak, jam pinten?" Iki ora kenal lho. "Pak, jam pinten?" "Jam 09." Ulang ajar wae ya. Gitu nggih. Artinya ketika dia ngeten tok niki karepe ben ora timbul fitnah, kula sing salah paham. Lho, kadang-kadang dalam hidup niku ya terjadi. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Kita karepe wis bener malah disalahno wong. Nggih. Lah iki kula nggih rumangsa salah, terus kula kandha, "Nek ngoten kula nuwun maaf nggih." Masya Allah. Nah, mila para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, niki diduduhno dening Allah dateng Kanjeng Nabi di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj, supaya kita sing diceritani peristiwa niku paham kehidupan niku ya ana kaya ngene. Ayo kita aja dadi sing kaya ngono, dan nek upama kita sing dikonokno wong, baliken marang Allah sing sabar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal maula. Hasbunallah. Ni'mal. Lah, terus Kanjeng Nabi nok nggone tekan teng Masjidil Aqsa, buruk terus dicancang, artinya diparkir. Lho niku subhanallah, tempat markire buruk sampai sana iki nggih wonten. Kula pun dugi mriku, engko kapan-kapan tak jak. Tenan kandhane kok. Kapan-kapan tak jak, wis ora apa-apa, ora usah bayarku ketemu nang kono. Balike ketemu kene, ora bayar ora apa-apa. Nggih. Masyaallah. Tempat parkire buruk niku tese wonten sakniki dadi Masjid Al-Buruq. Ya, diceritakno bakda buruke diparkir, Kanjeng Nabi digandeng kali malaikat Jibril yang selalu mengawal perjalanan Kanjeng Nabi, niku wau terus mlebu teng kene Masjidil Aqsa sampun dinteni kali para nabi dan para rasul tembriku. Miladun Sayyidina Adam, kawit mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa terakhir sampun tembriku. Duh. Lah dong apa niku para nabi temriku ngenteni Kanjeng Nabi Muhammad rawuh, terus sak perlu kepengin salat makmum sing didadekno imam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat ala nabi. Shalawat ala nabi. Mila Kanjeng Nabi dijuluki Imamul Anbiya'i wal mur
pemimpine para nabi lan para rasul. Shalu ala nabi. Shalu ala nabi. Ya nabi salam. Alaika ya Habib. Asik. Kenapa Kanjeng Nabi dalam perjalanan mulai saking Mekah sampai tekan tengene Masjidil Aqsa dikawal malaikat Jibril? Mangkene ana apa-apa takon kali malaikat Jibril, niku Gusti Allah maringi pelajaran dateng kula jenengan sedaya melalui peristiwa niku. Sampeyan kula berjalan di dalam kehidupan niku supaya selamat oleh ridane Allah, ya kudu dituntun kali guru. Nggih. Nggih. Kudu dituntun kali napa? Guru utamane teng urusan agama, mergo urusan agama niku mboten gampang, urusan agama niku angel. Nek ora dituntun guru iso mlaku sak karepe. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lah, kita dikai gambaran malaikat Jibril ngeten, niki kita supaya urip gampang do duwe guru. Lah sapa gurune niku, Beb? Ya guru nek malaikat Jibril didawuh Gusti Allah. Nggih, kan ngancani perjalananane Kanjeng Nabi. Nek kita milih guru sing pripun? Sing ilmune sambung dugi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saka Gusti Allah. Selamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah milih guru sing sambung saking kandhi dateng Kanjeng Nabi niku sing pripun? Insyaallah nek kiaimu lulusan pondok-pondok kaya Sarang, Langitan, Kajen, nggih. Terus pundi? Buntet, Ploso, Lirboyo, dan anak-anak muridnya yang mendirikan pondok, misalnya pondok kene murite Ya Arwani, misalnya pondok kene murite Ya Maimun Super, pondok kene murite, insya Allah munggah-munggah niku sanate sambung dugi Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, sampean kok ngaji kali Mbak Arwani. Mbak Arwani munggah di guru melih, guru di guru melih, di guru di guru melih. Terus munggah, munggah, munggah sambung dugi Kanjeng Nabi. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Nah, ngono semono uga kali para kiai-kiai kita, insyaallah ngilmune sing saka kono-kono niku bisa dipertanggungjawabkan. Ibarate ngawal perjalanan kita kaya malaikat Jibril ngawal Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Aja belajar saking sembarang wong, mergo guru niku menentukan. Nek gurune nah, murid yo bakal. Anak guru nih, ya nah, murid yo bakal. Nah, mus paham lo yo kadang. Gimana bang? Nah, ni lo golek guru senggen. Nah, mangkit mangkit kaitannya gini, kali munggah meleh terus tekan bar niku ngimami. Niki tak cerita no komplit ini sampean bingung boten. Boten gini, aku sing bingung saya kira jam setengah sepuluh. Ya sudah popo seringatan no. Gini. Nggih, seringatan lek sering-sering mengadakan peringatan gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Munggah nek nggone napa? Watu, watune sampe saiki nggih tesih wonten. Nggih. Munggah teng kene selo, terus mikrot. Mikrot niku araja munggah. Nggih. Lah kenapa kok diibaratke munggah? Napa Gusti Allah panggonane teng dhuwur? Mboten. Gusti Allah tidak bisa ditanyakan di mana, kaya apa. Mboten saged ditakokne dengan pertanyaan kados ngoten. Mila niki ibarate munggah niku tempat yang mulia. Tempat yang apa? Mulia niku mesti nok dhuwur. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Nah, mila sampean maringi, tanganmu nok ngisor apa nok dhuwur? Wong maringi niku mulia mboten? Mulia mboten? Nok ngisor apa nok dhuwur? Dhuwur nek sing ngene nang ngisor ngadong ngene apa nggih. Ana wong maringi nang dhuwur, wong maringi nang ngisor tiba. Nggih, yang mulia digambarkan di atas. Mila nek sampean donga kan ngeten. Nggih. Nggih, ora ngeten bener-bener. Nggih. Nah, karena yang mulia di atas lah niku terus digambarno munggah selo niku. Selone wonten, tese wonten.
Selone niku mboten kok di atas tanah, mboten kula pun mriku. Nggih mudah-mudahan kula lindelok mboten napa, mboten keliru, mboten kok selonya di atas tanah ngeten iki mboten, iki tanahe ngeten mboten, tapi nyangkem kodhok, ngerti nyangkem kodhok. Piye nyangkem kodhok iki ngene. Nah, kodhok nek mangap kan ngeten to. Artinya ini naik ke atas, ini terbuka. Jadi wong sholat nak kene ya iso, wong munajat donga teng mriki nggih saged. Ana sing sholat teng mriki kira-kira mampu menampung 30 sampai 40 jamaah. Sholat teng mriki donga, lunga teko meneh, donga teko meneh. Ha iku Kanjeng Nabi mikrote saka watu niku sing maune watune tutup ngeten. Lah kok dadi mbuka ngeten? Ceritane mergo pengen nderek Kanjeng Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Salah ala Nabi. Nah, watu wae pengen derek sapa? Kanjeng Nabi lah kowe ora pengen solikin, solikin. Ana, solikin ana solikin. Sing di sing di. Nggih. Sampai munggah, munggah nek nggone langit sing pertama ketemu temu malaikat. Dikawal malaikat Jibril. Nggih. Dikawal kali malaikat Jibril. Sapa niku sing tatang-tatang lawang ibarate ngoten. Kula Jibril. Lho, apa jenengan kersane piyambak napa ditimbali kali Gusti Allah? Oh, kula ditimbali Gusti Allah ngawal kekasih Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buka kali lawang. Ahlan wa sahlan. Monggo ya Rasulullah, monggo. Sampai ngoten tetep dikawal malaikat Jibril. Tekan tenggene siji panggonan malaikat Jibril dawuh, ya Habiballah, monggo jenengan miyos piyambak. Kula mboten saged ngawal jenengan melih mergo batas kula namung dugi mriki. Nek nglangkungi batas niku kula hancur mangke. Lho, nggih. Nggih, iki malaikat sing tugase hubungan kali para nabi, nggawa wahyu, munggah melih nggawa wahyu niku ngerti batese. Tekan semono Kanjeng Nabi sik ngluwihi melih. Sallallahu alaihi wasallam. Duh, malaikat Jibril niku malaikat sing Masya Allah hubungane kali nabi, kali nabi, kali nabi. Ora hubungan kali kula jenengan. Nek sing hubungan kali kula jenengan niku Israel. Israel iki duwe daftare Mariati tanggal samene, Solekah tanggal samene, Radiyah tanggal samene, Saadah, Rongadah, Telungadah, Patangadah. Niku sing duwe daftare sapa? Malaikat Jibril mboten hubungan kali kula jenengan, hubungane kali nabi. Gawa wahyu, munggah meneng, gawa wahyu, munggah meneng. Malaikat Jibril iku batese tekan semono, malaikat yang paling mulia Kanjeng Nabi tesih luweh melih. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Sampai dateng ngarsa Gusti Allah. Lah niku teng pundi Pip? Kula kandha wau, Allah tidak bisa disifatkan di mana, kapan, kaya apa. Pertanyaan niku kangge Gusti Allah buang. Nek pacarmu, bojomu, anakmu kena mbok kono ke di mana ya? Kaya Ayu Ting Ting di mana? Kemana? Di mana? Di mana? Kemana? Di mana? Tapi nek Gusti Allah mbok takokno di mana tidak bisa. Gitu apa nggih? Gitu apa nggih? Nah, mila pertemuan itu di mana? Wallahu alam. Allah yang tahu dan hambanya yang terkasih Muhammad yang tahu ning kita mboten roh. Tapi kita yakin bahwa pertemuan itu terjadi. Kanjeng Nabi menghormat, takdim, mengagumkan, memuliakan Allah kanti maos napa? At-tahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu. Niku sing sampean maos nek salat. Nggih. Lah nek salat terakhir maca apa? Nek duhur ya ana tahiyat awal, tahiyat akhir. Nek maghrib tahiyat awal, tahiyat akhir. Nek subuh tahiyat akhir. Lah teng ngene tahiyat awal maupun akhir, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut. Niku ucapan penghormatane Kanjeng Nabi dateng ngarsa Allah. Mila nek sampean salat, sampean maca ucapan penghormatane Kanjeng Nabi. Sehingga dikatakan salat niku mikrote wong mukmin.
Nek Kanjeng Nabi mikrote mriko teng Sidratul Muntaha, mikrote sampean teng masjid, mikrote sampean nalika sampean tahiyat salat, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Niku sampean mikrot mulya napa mboten? Mulya napa mboten? Nah, ngono kok do enteng ninggal salat. Ora apa-apa aja diseneni bocah cilik. Ning kene mbok seneni ning kono dikaei permen. Gue milih sing entuk permen, mung bocah cilik. Ngene apa nggih? Nggih dilekno biasa mawon. Nek tuwa ya keplak. Ngene apa nggih? Nah, wis biasa mawon. Bocah cilik ngono ki ya lumrah. Kula mbiyen cilik luweh nangkal. Nggih. Ana wong sujud niku, sujud ngeten tak blandring kene ne kok. Ngono ya mulai wis etok-etok sujud. Ngitu sih niku sik lumrah ora apa-apa. Tekan apa mau? Nah, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Nggih, lajeng Gusti Allah mangsuli maringi salam. Kira-kira nek dimaknani assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Kanjeng Nabi pikantuk salam saking Gusti Allah. Woyo sak nikmat-nikmate. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam. Kabeh ku Allah asmane assalam. Antas salam wa minkas salam. Keselamatan nggih saking panjenengan. Wa ilaika yaudus salam nggih wangsule dateng panjenengan melih ya Allah. Kok senenge kaya napa? Ya wis ora kira senenge, tapi ewa semono seneng niku mboten dipek dhewe. Nggih. Kanjeng Nabi tesih nyuwun dateng Allah, ya Allah, kula nggih remen panjenengan paringi salam, mung keselamatan kok. Ning mbok amung mboten namung kangge kula tok, ya Allah. Mugi-mugi salam panjenengan niku sumrambah tekan sedaya hamba panjenengan ingkang saleh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Hamba sing saleh ki ya menungsa sing saleh, ya jin sing saleh. Nggih. Yo malaikat sing napa? Hamba sing saleh yo jin yo menungso. Yo menungso saat niku yo menungso yang akan datang. Yo menungso saat niku yo menungso yang lalu. Yo menungso jin yang saat niku, jin yang lalu, jin yang akan datang. Semuanya sing saleh disuwunno melu oleh cipratan salame Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, lomane Kanjeng Nabi oleh kenikmatan ora dipek dhewe, ning kabeh wong-wong sing soleh dijak disuwuna bareng. Alhamdulillah. Allahumma antas wa minkas salam ya udus fahayyina bisalam wa adkhilnal. Niku nek mbok waca saben dina, kene tak kei ngene iki mbok mbok lakoni tak kira-kira. Mau inna anzalna alam nasrah, kae sapa? Anak, la saiki sampean piambak maca bak saben dina ya salam ya salam ya salam ya salam ya salam ya salam ping 131. Ping pira? Ya salam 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 ya salam. Iku asmaul husna. Allah yang maha memberikan keselamatan. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Tekan 131, selesai, ditutup. Antas salam wa minkas salam wa ilaika ya udus. Fahayyina rabbana bis wa adkhilnal jannata daras. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dal jalali wal. Iku sampean waos. Dikandakno, sapa wonge maca ya salam niku sore niki sampai tekan bengi, sesok, awan, sore meneh gak bakal mati utawi kena hal-hal sing boten sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangke mbok waca nang gone esuk, mulai esuk awan sore sampai esuk meneh sampean gak bakal mati lan gak bakal kena hal-hal sing boten sae. Loh, mosok to, Bib? Dadi nek maca niku ora mati-mati? Iya.
Lah terus sanjange ajal niku teko pasti, mboten saged mundur, mboten saged maju. Ha nek maca niku ora mati-mati, mangke nek nglewati ajale pripun? Oh, niku wonten pembahasane. Pembahasane pripun? Gampil. Sampeyan maca niku selamat terus ora mati-mati. Mangke nek gilirane mati, sampeyan lali ra maca. Ngene wae. Didelok be malaikat. Nah, kira maca sikat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, tapi selamat saking berbagai hal sing boten sae. Imane selamat. Amin Allahumma. Keluargane selamat. Amin Allahumma. Anak-anake selamat, bondone selamat, donyone selamat, kubure selamat, akhirate selamat. Amin Allahumma. Maca napa? Ya salam ditutup anta salam wa minka salam wa ilaika ya udus fahayyina rabbana bis wa adkhilna jannata daras. Nah para rawuh lajeng Kanjeng Nabi pikantuk dawuh kon ngerjakno salat 50 waktu. 50 napa? Sampeyan bayangke 50 waktu. Iki sing ana sak niki-niki limang wektu niku mawon sampeyan wis krepotan meneh 50 wektu. Aduh ora kok berkathokan kowe Kang. Nembe aja ngangge kathok, hayya 'alas shalah, cepet meneh. Iki mlebu separo, hayya 'alal falah. Kathokmu anyar terus. Nggih. Nah, salat sing maune 50 waktu Kanjeng Nabi nyuwun kangge umat. Nyuwun kangge sinten? Mboten kangge piyambak. Lho kok mboten kangge Kanjeng Nabi piyambak, Bib? Kanjeng Nabi piyambak niku nek mung 50 wektu kecil. Lah kok kecil, Bib? Lah Kanjeng Nabi niku salat sampai sukune bengkak. Salat sukune bengkak niku kira-kira saking katai rukuk katai sujud. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Nek mung salat 5 wektu tok mboten nggarai bengkak. Kowe ana sing salat sampai sikile bengkak? Ora ana, mbon nek wis bengkak sik nembe salat. Kena asam urat amah sikile wis bengkak kabeh. Lah kuwi aja meneh 50 rekaan nembe Fatihah wis bengkak nek kowe. Nggih. Nggih. Kanjeng Nabi saking katai sujud sampai katai napa rukuk sampai sukune napa bengkak. Mila 50 waktu niku kecil. Anane Kanjeng Nabi nyuwun, ya Allah, panjenengan paringi keringanan mugi-mugi kangge umat kula, ya Allah. Yes, tak ijabahi nyoh 45. Nyuwun meli, ya Allah, panjenengan paringi nyoh 40. Ya Allah, nyuwun meli, nyoh 35. Nyuwun meli, nyoh 30. Nyoh selawe, nyoh terus sampai tekan mila. Alhamdulillah. Niku perjuangan Kanjeng Nabi syafaat kangge umat. Nggih. Nggih. Sangke 50 sampai dadi pira? 5 mawon niku Kanjeng Nabi ketemu Nabi Musa, ditakoni pikantuk napa jenengan? Anu, kapure salat 50 waktu, terus kula nyuwun gawe umat kula ben diringan nembe Gusti Allah, diijabah penyuwun kula dadi 45, jaluk meneh dadi 40, diijabah terus sampai dadi 5. Terus Kanjeng Nabi Musa ngeten, "Mbok jaluk meneh." Nggih. Nggih. Nyuwun melih dateng Allah. Jawabe Kanjeng Nabi, aku isin. Wis njaluk diwai terus kok meh terus njaluk terus sampai entek. Aku isin. Aku ewoh. Lho, ana ewohe barang, ora proposal terus. Ngene wae nggih. Ana ewohe barang aku ewoh, aku isin, masyaallah. Nggih, niku nek Kanjeng Nabi mboten ewoh, Kanjeng Nabi mboten isin, Kanjeng Nabi sowan mleh. Ya Allah, gangsal nggih mugi panjenengan paringi keringanan, ya Allah. Mungkin Gusti Allah, ya wis ora usah salat sisan. Los. Sing mburi ana sing takon, "Riyen kok mboten ngoten nggih?" Nah, iku menunjukkan kasih Gusti Allah marang Kanjeng Nabi, jaluk apa wae diwehi. Salawat Nabi. Salam ala Nabi. Nyuwun napa mawon Kanjeng Nabi marang Allah diijabah. Kenapa? Karena sedaya panggilan Allah Kanjeng Nabi ngerjakno luweh dhisik. Wong liya durung tahajud, Kanjeng Nabi pun tahajud. Tiang liya dereng sedekah, Kanjeng Nabi sampun sedekah. Ngene nggih? Ngene nggih? Karena semua panggilan Allah diijabahi Kanjeng Nabi dengan baik, maka Kanjeng Nabi nek memanggil Allah ya langsung diijabahi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Berarti kula nggih saged ngoten pin nggih saged. Nek sampean panggilan salat sampean penuhi, panggilan sedekah sampean penuhi, panggilan bekti nyang wong tuwa mbok penuhi, panggilan baik karo tetangga mbok penuhi, panggilan apik karo dulur mbok penuhi, panggilan apapun dari Allah penuhi, mangke sampean ngeten tok pun kabul kabeh. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh niku sing saged kula aturaken dalam rangka kita memperingati Isra wal Mi'raj junjungan dan kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi Gusti Allah paring berkah lan manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon donga apa ora? Mboten sah. Mboten sah. Donga. Donga apa? Donga napa? Apa dongane diringkes wae. Allahumma sedaya. Allahumma. Wis malaikat wis paham. Sadarenge donga monggo sareng-sareng kita ngucap kalimat tauhid. La ilaha illallah sampeyan nirokke kula. Ping 3 mangke Muhammad Rasulullah sepindah lajeng kita nyuwun marang Allah. Mboten nggih? أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله من الآمنين آمين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم من نسير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلام والحمد لله رب العالمين kinang langku ingin maaf sing kathah mugi-mugi manfaat wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, matur sembah sewun-wun wonten kalihipun panjenenganipun Al Habib Umar Al Mutahhar. Mugi-mugi kita sedaya saged mendhet hikmah, barokah lan manfaahipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, semoga kita dherekaken adicara salajengipun. Nun inggih sambutan ketua panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Serengatan Kudus. Wondene badhe mangentikan wonten ngarsa panjenengan sedaya, nun inggih panjenenganipun Bapak Muhammad Arif Saiful. Wonten ngarsanipun Bapak Muhammad Arif Saiful wekdal saha sasana kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Yang kami hormati para habaib, para alim ulama wa bil khusus Habib Umar Al
Al-Muntohar, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Demaan atau yang mewakili, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat taufik serta hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul dalam majelis yang mubarakah ini, yaitu majelis peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat serta salam marilah kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat dan para pengikutnya yang setia. Dalam kesempatan ini izinkanlah kami menyampaikan sepatah dua patah kata mewakili pengurus masjid dan panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Serengatan Demaan. Pertama, kami sampaikan rasa terima kasih yang tak terhingga kepada Bapak, Ibu dan Saudara yang telah membantu model maupun material sehingga terlaksana peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam ini. Semoga Allah membalas kebaikan yang banyak. Juga kami haturkan terima kasih kepada Habib Umar Al-Muntohar yang bersedia hadir dan akan memberikan tausiahnya. Semoga para hadirin mendapat pencerahan dan ilmu yang bermanfaat. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat yang berbahagia, selaku panitia sudah merencanakan kegiatan ini sejak lama. Namun apa pepatah tiada gading yang tak retak. Pasti ada kesalahan dan kekurangan. Untuk itu saya mewakili pengurus dan panitia, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadirin hadirat yang berbahagia, peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah momen paling penting untuk introspeksi ibadah sholat. Karena turunnya perintah sholat pada Isra Mi'raj Nabi, marilah kita jaga dan perbaiki sholat kita, utamanya sholat berjamaah di masjid. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberi keberkahan pada kita semua. Amin. Demikian sambutan kami. Apabila ada kehilafan kami mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.